Ah, niat insun nyambut damel rono Allah Ta'ala. Nanti to bingung. Pak, nanti Pak Kumang. Pak, Pak Pak, Ya Pak le. bah iki wonge. Piye. Nyapo Pak sampean ning kene? Nyapo duse sampean deloki? Yo menawane maneh kudu manak lho, Pak. Sama aku sak anak dadak. Wis ditunggu iya Nah, kan. manaki dikira direncana ngono ya? Yo ora yo, maneh wis muntep-muntep lah kala. Lah, ya ta, lah. Wis muntep-muntep lah. Aku tak kerja Pak ya. Kerja ning ndi? Nek sawah oleh garapan rumah rong bau. Yo tengen. Yo wonten. Iya lah iya. Aku tak kerja Pak ya. Yo, weh kok dikirim apa wis nek sini? Nah, wis dikirim karo bos e. Oh iya. Wis tak udah sik. Iya, tak. Assalamualaikum Pak ya. Sukses wae. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, gane corah, oh enak. Dia macul engko ketok Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iki ya motor? Yo ngalah. Loh. Ijo, godhonge. Juru ratane. Woi. Alhamdulillah, teko. Wah, teknik sawi. Wis suwi ta sampean ning kene. Rodok, Dik. Wis kan lho, angkek ndang jogok. Lah motorku tak kebanter. Oh, angel iki. Jolno apa kono pedah? Sing tak cepet pacul ya. Wah, gek model apa neh to iki? Wah, iki apik iki pacule. Iki pacul apa entong? Yo, kadang jemi pacul, kadang yo entong barang. Sesuai karo awake ngene iki. Lah. Sing iki tanda gawe lancar ngono lho kene iki. Gayamu. Yo. Kok nggo tas yo apa isine iki? Loh, ya kene starter pack to kelase. Panggan. Apa neh wis Sawang. pek. Apa iki? Yo, kelase ngene iki to, Dik. Suwen iki. Gedang tak irisi. Suwen. Ngawur. Suwen piye to? Yo lek ngrokok iki suwen. Ini apa rokok kesuwen? Lho dadak nglinting kok. Lha apa enak ngene iki lho enak senine. Enak iki. Arek buka. Tuh. Enak iki. Kenapa enak isine kemeliti? Iki isine. Jo. Sawes suwi tak terus mancep nek lambemu dhewe ya. Lah iki kok dirokok bar iki karo mancing opah. Oh, enak. Walah, ya sus ndang udah. Ayo to. Ya ini barang-barang Wis ngene diteni yo. Oh, kampung taiku dhewe wae kok. Utapleng pacul. Jo, lah nek. Taiku. Ayo. Ndan to. Titip aku. Kok jek ngrepotne. Ah, hati-hati ya. Loh, ayo. Sik to ngenteni, peh. Bah sawi. Ki, lumayan. Oh, poncotan lho. Koncotan kulon etan. Kowe etan kula karo ya. Etan iki kono. Kelor kono iki. Ganti ta saiki. Cek to. Cumi. Dalane angel lho. Kayak kowe to? Mantap. Oh, iya, mlaku lupa.
Oh ini. Aku mundur nabrak blok. Mundur narap. Angel. Alah. Kayak duit sih kok. Lihat ya. Kok angel toh? Pemain waktu ya. Nah, tahu. Ya roti. Wes ngene iki. Iya. Tapi Pas tasih jalan itu. wes sik to. Iki ade ngene iki balapan ae. Ndi penak iki? Kene lho. Wah nyombong kayak kali ya. Nek banyune manjenan. Iya. Wes kene yo. Yo Kasih kene. kene. Wes. Terima kasih. Siap. Yo. Kene lho. Yo ngono wes. Ayo. Udah. Iki rumah apa? Banyu lho. Tahu. Oh. Oh terus gek macul model apa? Bener toh? Macul iki rada jeru ngene lho. Wah. Jawi li yo. Nah itu video lho. Dhewe. Makane to lek macul nggawa pacul ora nggawa entong. Lah, anake yo piye? Piye? Ayo balik ngono. Balik nah. Balik Senen ibu. Pas cung. Lah yo ngono dhewe. Bos. Sawi. Macul soh, wih laut sih aku. Nanti ya. Laut tuh, kelas ya. Jam piro laut iki? Kali ini. Di. Bareng. Bisi oh, tansul bar iki. Yo. Oi. Oi. Wah. Alhamdulillah. Mari. Laut. Woi. Nyapa lho? Nyawa mau mancing. Tak sul. Wih. Tuwek layon. Wah, sak kosel aku. Nah, juga macul tak mik kayak sol. Ya, Di rokokku. Samanmu gak nggo ngombe? alah banyu semene kan kareng ngokop. Nolak aku. Nyolong kebun. Kebune udah terbang kok. Entek ya. Wis, banyu kali ya. Masalah Serah kuat aku. Imanmu lemah bae. Ulo tok gak tapi. Alah ulo katok. Ulo kadut. Wedi aku. Gaya mau waktu dia wedi. Alah. Aja akeh-akeh sat engko. Dilep kok. Iki lho. Oh, ora apa-apa. Model ya ngarepe dhewe kan. Heh, mudu apa ngombe jane? Ini amis. Heh? Amis. Lah terus kok iso amis ki lho? Kelakuane lek wis ngelak. Jan. Kayak bar nyapa lele. Macul rong bau ki, Mang. Kiwa tengen. Apa ngarep mburi? Kiwa tok. Kiwa tok. Ngono rong bau. Lah berarti sak bau. Angel lah tuh. Kok pe? Wih ram iki misian. Lah, Carane piye duwe ngenekan ra iso nglinting. gawe nyapo kok dadak tuku konokan iki. Alah aku terus repot to. Kok kutak ya. Gulani mbok wis sing peka kancane ra iso nglinting wis ajan nggo ngenekane mek digaya tok. Walah, Lho, galat lau. kuwi duwe. Nyilih ngene wong emang. Lah nyapo nyilih? Kemampuane. Tak kira lek nggon dhewe. Wah, aku wis kabeh barang silian. Topi barang ya. Ora lek iki. Pacul iki, Mang. Pacul yo ora no. Walah, Tak kei wong tak kira kabeh silian. nemen-men pane aku. Mana enak bar macul
leren rokokan. Ora bermangan. Lah ora dikirim karo bose. Lah yo kelakuane. Ombe ora nek. Beban kali aku mung. Aku yo nyawang. Kamu nyawang to? Astagfirullahaladzim. Tak Isu ora oleh marane video iki. Ora oleh. Ora oleh. Aku lo gawani kan. Oh, kelakuane dia terus ngene iki asine. Jo. Di sawang umat iki elek misuh iki. Coba terbang. Tapi lek misuh orang gawe rai wong pegel kuwi ora apa-apa. Mosok. Oh. Jalan to? Kau? Lah ya apa? Aku lo wani. Buku ndelok. Buku ora. Salah buku. Aku lo wani tapi. Ndang. Misuh. Wah, traya pinter lek campeane ajaran. Tuh, penting kan misuh to. Soh, netok ya? Ya. Alah. Ban, nyilih ngene iki kemampuane aturan alate. Angine banter. Terus Muntah mati rek. reke. Heeh, rek mati itu genine. Korek. Aku yang geni. Ya, korek iki dijes kene untuk genine to. Ndang gentenan aku. Wah, gila semari lek nglinting coy lek yang genamu. Kok ijo. Wah, ya kelas ya. Mbak aku larang kok. Gegek Serasane aneh. Itu mau godhong-gedhong tak irisi kok. mosok. Njajal itu dang di sono. Terus mau kan ngirisi ya pacul ora nek sing bare to. Lah nyapa ora kok. Atrah kemampuanmu atrah nyolong tebu aja di luar timean. Yo tapi tebune iki entek. Ayo. Ayo musim yang ngene udan. Sawang wong bol telo. Rame. Bol telo kan. Tapi wis mari karek ngangkat. Oh, kayak ngangkat kayak bae. Pakai Wes kenyah itu cepet. engko bengi dibakar gandenge kopi. Kok colongan neh. Oh, enak. Lah kayak telur rambak mau bakar ora. Yo bakare iki rasa suwi-suwi, 5 menit cukup. Oh, iya ram. Kowe lho nggo dhewe. Allah. Oh, lah ya. Nggowo rek loro ngono jek nyilih gone kancane. Wah, terus aku ngono ku yo. Tak wet-wet nyapo nyawang. Warnane apik. Opo? Warnane yo Opo warnane? ungu. Pink goblok. Ndi? Ora wis ngepekan Milih kowe to. ora usah. Milih Nyeram ngerokok ngono lho. mumpung ngene iki. Kaya ngene apa canggane Kok nyapo jian? rokok Yo wis mulih aku. bareng keri lho rokokmu Aku arep mbak pacul. anu mun nggonku to Das e pacul dileb-leb nih. ngono Ini kok bahas. ya yo lah Rino klawan wengi aku tansah memuji Kowe ngembah pacul mau karaoke jane. yo ngene iki ngilangi kesel nyanyi Oh, bae ngilangi kesel nyanyi ya. oh ora leren Jolah ya. lah kesel nyanyi Kesel nyanyi duit entek. entek tak bebek entek meri awak sobek ra mari-mari Kemampuan wis jauh. Seto, sur, gitu loh. Kemalan. Kowe lo kotor penuh dosa, ada iso apa ngere resik. Yo sesenajana awakku iki dicotok penting sikil kursi. Apa bedane? Yo, Wah, kari. rumah weh. Lah. Lan kesel. Ora sak bau. Kotak weteng tok, kotak. Hidung loro pisan. Wes barang aku. Loh, jangan apa-apa. Mau aku. Yo ngalah. Kesel aku. Barang apa? Yo, Aduh. di kunciku. Kok yo jek takok. Dano. Seto, Bisa. diputer. Rasa terus. Kayak apa? So, kamu Mulai serak kesel lo. pereparan nyanyi. Kok mesti gue jalan sing angel. Dalan sing penake wis digeliane, karo dalan sing angel tok iki. Mantap. Aku nggawa pacul iki lho. Alah. Wah. Amat dum nyandi.
barang tak penamu. Iya ya. Iya. Oke. Enggak. Alah. Wah, kuwae. Wis. Yang dulu. Oh, mati nek lho. Wah. Ah! Kok mesti toh tidak rasa bikin. Masalah. Dan juro. Weh. Weh, ini. Pak. Ayo mas. Apa nek? Pak Cukle kena sikil lho. Endi? Siap. Mati nih. Mbak mari Pak orang. Ini iki. Yo. Oh, mat. Boleh lo. Hai. Hop hop. Nanti ya. Mulai omahe beda. Pancen toh. Salah angel. Terus nyapu metu. Di hasilku. Bro, Kene cah canggih kok. kok mesti angel nyapu toh? Canggih Canggih apane? Ya. Meringankan sesuatu pekerjaan. Repot. Siau. Tati yo. Yo. Mbak salam toh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bismillah mancing. Oi. Leh, piye, Pak? Ini cuma anak kancamu moro cah ibnu. Oh. Iki undangan kon iki. Bu dengan ngaji rutinan kok piye ngono lho. Yo, sumben wae ngaji. Lah iya. Nah, iki lho acarane. Biasanya udah semainan kono di kantor bisa. Wis ku tak tak Mbah Pacul baru adus ya. Oh. Yo tak njero neh Pak. Heeh, Pak. Mana sih awalnya? Bos, bantah. Sebelah. Keren di gimana ya? Rompet gini aja. Bismillah, niat insun dumne jangan. Oh, malah panas-panas. Jangan kemari. Leo marah petok-petok. Allah. Apa iki? Kok ireng-ireng iki? Cantol. Turun sih. Dompete cah wedok. Wah iki
gue mesti goleki iki. Apa ya jenenge? Loh, enek fotone. Loh, KTP nih. Elsa Bella Fauzia Bakung Tempurjo.